Keker nontonnya full. Sami sehat nggih? Alhamdulillah. Wingi niki Budi Wijaya dipun timbali kalian Bapak Khairul Anam niki memeriahkan pernikahan putranipun Mbak Eva Febrianti kalian Mas Dio Pratama. Bareng-bareng donga muga-muga manten niki berguyub rukun ngoten nggih. Sing disunat nih ngoten iki Saputra Al Farisi. Mugi-mugi ndang waras. Terus dadi putra sing saleh. Pancen Mas Dio Pratama karo Eva Febrianti niki pancen jodhone. Jenenge niku cocok. Ya Pratama niku artine njalukan meksoan. Eva Febrianti artine geleman yoloman. Berarti pas. Tititui damar mati sumetno. Wah, kompak. Siti menyangkali ngumbah klambi kok direndem. Do re mi fa sol bokong semok megal megal mire mire tahu tempe saka kedele. Waktu terang bulan cuaca bersinar terang teranglah sekali di kota Surabaya. Pada malam minggu aku duduk dengan bimbang, datang kawan-kawan dari Lodrok Budi Wijaya. Mari, mari, mari kita pergi ke Tanjung Perak. Panggil satu taksi, kita sorak bergembira. Yes, kompak. Pokoknya engko lek kompak, Cok. Engko amplop teko ngene juragan tak wehne peno. Benar. Amplop. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut bersama-sama. Pak Khairul Anam, Bu Yanti, monggo ke Tanjung Perak. Mantan sekalian, monggo umut. Kang Jono pembalung melok ah. Siap, melok. Kang Ambrip. Ya. Lekting. Oke. Tukang percon melok ah. Kocok. Mau ditakoni ngomong siap lu kok didorne rek. Jantungku berdebar. Rajane percon dijak. Layu tapi ya didorne. Sapiro ya? Monggo tindak ke Tanjung Perak. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka
laut Tanjung Perak tepi laut Tanjung Perak tepi laut. Masya Allah kok kompak menco ya Allah. Engko iso nyenggaki ngene, Cok. Tak usulne bayaran penuh. Sampai takut. Yo. Tanjung Perak praune minggir monggo pinarak ana sing traktir gelas cilik arane cengkir kali ambar jenenge banjir mikir gendaan Marai genting. iya iya anjenan gare mumet jarene sepatu kare sisih gara-gara gendaan Ya takut. siji mana Jang Oke. Tanjung Perak kapale kobong monggo pinarak kamare jek kosong untu entek jenenge ompong udel botmu jenenge bodong wong wedok blakrak Sundel bolong. wong wedok pun blakrak cek dadi sundel bolong nggih segara banyune asin gendak rondo nambahi vitamin pinarak ingkang sekeca mirengaken kidungan kula nek nglakoni rapi Mas Deo niatono ibadah supaya rumah tanggane sakinah mawaddah hindarono pergaulan sing ora genah supaya tentrem cak ora nek ana masalah aja ditanggapi kanthi emosi musawarahno cek ana solusi apa maneh nek nganti gegeran kabeh ngrasakno rugi ing tembe purine menyesal dadi wong lanang tanggung jawabe gedhe nek wis rumah tangga nyambut gawe tanggung jawab kanggo rumah tanggane supaya tentrem ing ati wong wedok saono uga nek wis rumah tangga ojo suka
kak ngompro mundak dadi gunane tangga iso kedadean disamber Bathara golek sandang pangan macem-macem yo cara sing penting halal gak rugekno mbah relian sing dadi petani sing tekon open tandure cek melimpah ruwah penghasilan sing dadi pegawai negeri aja tumindak yo korupsi gak tenang no jero ati yen konangan penuh kena sanksi sing dadi pedagang nak dodol aja curang pulake murah dodole ngemplang wong sing dadi dukun kudu betah yo piragate cek mandi pengucape aja mung dukune duwite sing dadi kiai sing ikhlas nek mulang ngaji santrine wedok aja digrayai sing seneng gendaan aja gendak bojone kancane golek sing bujang wae jaga abot yo resikone sing anakno duit jarene nulung kancane suwe-suwe ngremeki mburine cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwunnya eman ayo nanduk sing kena senangnya temanten baru duduk bersih mau bersendekuran aku senangnya penganten baru duduk bersih mau bersandar gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum sibuk bagaikan bidadari aduh senang menjadi pengantin dentak dendung dentak dukung dentak dendung tuntak cert dentak dendung tuntang seng dentak dendung tuntang dung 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 perat aduh gendeng Rapo? gamelane kuwi
Angke nek gamelan ket nang gak leren iku kate nang ndi maneh. Lho gak ngono, Cak. Lah apa? Gamelan iki wis gak ana unine. Lah gak ana sing mbadhok sapa? Wong gamelan tek grandol matamu gak ketok ta kuwi. Ngene lho, Dak. Maksude ke panjake wis leren. Ya mesti ae panjamu remek. Nek panjamu akas ngono ya mlaku-mlaku ditabuh. Iki ya apa sih iku? Ya mbok. Maksudku ngene lho. Panjake iki wis leren gak nerusno. Terus Ya maksudnya ya wis leren kesel. prei. Prei. Oh prei ya gak bayaran. Apa bingung-bingung. Iki ya apa lek nyandani. Maksudku ngene lho. Gamelan gak ditabuh. Panjake keseleren. Ya. Ateke wis ora muni. Lah kon kok joget ae. Lah sapa? Kon. Akitmu lapang. Lho yang joget. Gendeng ah. Bayu urip dikek joget. Lah ya apa iki, Mang? Lho ndelek dhuwit jagane arisan goblok. Ado-ado detekak nomor ini, Dak. Iya. Ojo ngisi-ngisi. Nah lha apa? Bapak Khairu Anam Buyeni. Hmm. Iku nekakne awake dhewe nek kene gak ngundang wong gendeng. Roroamu yo Pak Koirul, roroamu yu Yeni. Lho ajane ngono. Lah kon ta? Rumangsamu sing duwe gawe iki sapa? Lho, sapa? Cak Koirul iki. Iya. Lho. Termasuk jek mingsanan ambek aku. Lho. Pak Khairu. Iya, jek ana hubungan. Seam. Lah ceritane kan Ya apa? mbae Cak Koirul ambek mbakku. Iya. Iki kan termasuk wong siji. Sik. Aku kok gak mudeng. Sik dalan opo. Misanan. Cak Koirul ambek aku. Oh, misanan. Iki misanan. Misanan. Lah hubungan teko mbah-mbahane biyen. Iya. Lah ceritane mbane Cak Koirul ambek mbahku. Iki kan wong siji. Sik, Dak. Aku kok dalanono, Dak. Pisan kasak jelas. Masalah rek meniki iki tanggapan Aku terus. gak nyantol, Bas. Sing kok kandakno iki gak nyantol. Kayak ana kastok tak kayak nyantol. Maksudnya iki gak paham. Oh ya Allah. Bapakne Cak Koirul ya termasuk sambane. Oke. Ambek mbakku iki termasuk kan wong Sik. hancur iku njrongkone. Kok mulak wong seje iku lho. Lho maksudku Cak Koirul ambek aku iki misanan ya pisan iki tok bengi kepethuk. Tapi yen anggap ujar. Oh, Lah romu ya. ya Allah. Cak Koirul. Lah kon sing wedok. Lho, Mbak Yeni. kok kenal? Lah kanca sekolah goblok. Lho biyen iku kanca sekolah. Ojo ngawu-ngawu. Masalah kanca sekolah ambek aku iku gendaan. Heh. Lho, sik. Lek ngomong ojo icip-icip. Lah Iki ditontok karo Pak Khairu Anam kok dihambleki lho. lah apa? Wong iso gendaan. Gak sampe ngaplok wong aku teko lho wis disawer. Oh. 50 tandak ngono kae, Mang. Sik to. Lah saiki lho. Berarti Pak Khairu Anam gak termasuk sisamu turamu. Jelas. Lho, kon ping piro karo Mbak Yeni? Masalah ya pisan simpangan ngene tok iki lho. Ngrasakno simpangan wong wong sing apa? Mbak Yeni lek ancene kon kanca sekolah. Jurusan apa? Nih, rungokno. Prok kon, temen. Aku ambek Mbak Yeni iki beda jurusan. Iya. Mbak Yeni, yo kok manajemen akuntansi. Mangkane wonge iso sugih. Iya. Kok manajemennya apik. Oh. Siji ambek aku. Kon yo apa? Aku jurusanku ya legundi mbobo sih rek. Kon niku grenet ta sekolah. Wah, aku temat jurusan ngono. Roro amul ayo. Gurul Iya. Yuyen. Iya. Ya, Lho kon kenal? kon ro sing rewang. Lho, sapa? Lho sing rewang sing ngadang. Loh. Iku yune mak sing barep. Iku. Iya. Temenane, Dat. Ayune mak sing barep. Iku. Iya. Oh, jenenge sapa? Yo ATM iku yo apa? Siapa? Yo ATM. Yu ate lho, lah iku lah bank. Oh yo ATM. Yo ATM dari ATM. Ane ATM dilebokno prek ditutul-tutul lak entek yo ATM. Kon paham. Ya apa?
Iku sing yuwate bagian ada. Lho si ana maneh. Lah adene mak sing ragil. Lho, adek sing bagian apa? Bagian kora-kora. Masalah rek boloku kok sorota suwengi iki. Bagian kora-kora. Jenenge sapa? Masae lah jenenge Yusuri. Wo layak, Tet. Apa? Rambute klemis, rapi. Dulurmu sing korah-korah imu. Oh iya. Lah suren terus. Ngene. Suri kakekmu Suri iki jenenge goblok. Lah Yusuri samono gedhe ganyurane rambutmu kepengin dobol lakon. Ya, para yu gawe Suri. Lho lah jenenge lak Paling akak. Oh iku ya. Kon ruyu atim. ATM mang. Iya. Adang. Di pasar cak koyo yo pokok adang sak dangan 13 kilo. Waduh, cek akeh. Terus sak didang 9 kilo. Lho, lah sing kurangane dikono iki. Sing 4 kilo didol. Lho temenan. Lho kok iso didol gawe apa? Gawe tuku pulsa goblok. Pulsa. Pulsa. Pulsa, Tet. Pulsa. Sing digawe HKP iki lho. HP. Apa? HP. Iku lah jenenge. Lah nek diwalik. PH. Arek iki biasa owo-owo BH. Kok iso ngowok-ngowok? Ya iya. Jenenge HP. nek diwalik. PH. Untuk kon meneh-meneh tanganmu ditonyo malaikat bedol-bedol ngono. Lah iya. Diarani yu atim. Ya apa, Nek? Aku manglak rokokan. Terus. Lah, aku nyelek koren awakmu, wong awakmu yo gak rokokan. Iya. Oh, aku mlebu beleng nang pawon. Terus. Kepethuk yu atim. Loh, ono aku Dik Pet. Apa yu? Apa Dik rene? Ana geni yang. Ya nek wong aku adang. Iku lak geni. Aku nyumet rokok, nyumet kebul. Bareng yu aku tak metuki dodron. Alah Dik kene ae lah apa gopo. Lungguh ana dengklek cilik iki lho. Mergo saiki suwene gak ketemu. Ya iya. Lah aku ya lungguh sing go burine ngene Terus? dodok rokokan. Ambane yu ati wong delodok lho. Lho, kok delodok? Wis dastere arang. Terus. Dadak aku nggo mburi iso mbegogok karepe geni ngene iki. Terus. Ngawegel wis Apa sing iki? TV berwarna. Hah? Marang genine lho. Arek lho terlalu nang parno ta Teh. Pikir aku lah TV bermangkok. Aku dhewe ya wedi Dadi keprejok. begitu ndodok genine langsung mublak. Iya. Waduh. Iku sing yu atim. Lah aku lak takon sih. Oh iya. Yu suri ndi? Lah yu musuri nggo mburi pinggir jeding. Terus kon Ora. Akawas ngetau wae kok saking akeh piring. Terus. Gak ero mundur-mundur tiba nggo kumkuman bak sarung. Carawat. Ngadeg iso potos-potos. waduh. Iya. Mari ngono karo-karo. Patek-patek. Apa? Patek-patek. Datang nggo iringane ana tas kresek ireng loro. Lho, apa iku sih? Alah digawe nglumpukne iwak karene wong bowo kok. Lho, kok iso iwak kare wong bawa dilumpukne gawe apa? Gawe pakan kucing. Aku sing ngongkon. Engko titik dang iki ya. Kok iso? Napa? Rene. Heeh. Rene awake dhewe kon menghibur keluargane Bapak Khairul Anam. Iya, aku wis dipeseni. Dipeseni apa? Jare Cak Khairul, Tet, aku tolong bengi iki kan mantu. Iya. Aku saking kepingine duwe putu. Terus. Semono kemantene cek aku nang gedong putu. Oh, maksudnya lek nyemoni Iya, tak nyanyekne. iso nyanyi. Alah. Mbok iso mbok gak. Lho, Ya iso. menang. Mm-mm. Tak rungokno. Wong lutruke Cak main sampai esuk. Iya. Kemantene nonton karo tengok-tengok. Nek tak delok ketoke wis ngantuk. Bareng ngajak mlebu dadak terus njaluk. Jaluk apa? Njaluk salin ku longkep goblok. Njaluk salin nongkep. Jaluk salin. Iya. Gak jaluk apa-apa. Gak. Jaluke sing kira-kira.
mula ngentenono turune Maratuwa. Maratuwa ngantuk karo nggawa raka bareng kate njaluk dadak bayange jeplok. Kok iso ngantek bayange jeplok maksud digepencolotan ya apa? Oleh maku kurang singset. Terus Bayang jeplok tibane miring. Kok guyang-guyul aku. seneng suara cocok. Bapane teko terus muring-muring. Grobyak-grobyak dikira kucing. Terus Anake wedok jerit, Pak. Aku dientup jengking. kok wong pirang-pirang orane cilik-cilik darane muri sing gak apik. Lah lha apa? Kok iso dientup jengking wae. Lho, dintup kala jengking, tupe kala jengking kuwi apa ya? Lah ya ngene, kon tumun tupe kala jengking ngene lak ngene gitu. Oh. Nyanyi kaya ngene iki ra iso terkenal. Nek kepengin terkenal, nyanyi tiru bintang film. Oh, itu. Temenan cek gampang terkenal. Oh, tapi nek nyanyi bisane terkenal gawe grup koyo bintang film. Grup dadi nek jenenge sijine A ya A kabeh, nek jenenge B ya B kabeh. Heeh. Tak kaya contoh. Contone. Melok ya. Iya. Melok oke. Aku bukan gendut lagi. Namaku akan ku ganti. Biar gagah, biar tampan. A kabeh ya. A. Arya Kamandanu. Gampang terkenal. Iya, dadi aku. Awakmu yang gawe yo A. Aku bukan sodron lagi. Namaku akan ku ganti. Ya Biar gagah, biar aman. Arya duwi panggang. Yo, malah gampang terkenal. Iya. Mikir Lapo? ku gawe jeneng Arya Kamandanu duwe pangga. Melok ta. Melok Melok yo melok ta. aku bukan kuntet lagi. Kini namaku ku ganti. Biar gagah, biar keren. Anjing gila. Apik podoane gampang terkenal. Heeh. Cocok sak praen-praene. Lapo? Wong podoane lho. Liyane. Ayo gawe kuwi. Oh iya. Aku bukan kentut lagi. Namaku akan ku ganti. Biar gagah, biar tampan. Hei, Bambang Irawan. Kayak bintang film. Kayak bintang film. Siapa sih? Alah. Iya. Aku Go. bukan sodron. Ya. Namaku akan ku ganti. Ya. Biar tampan.
Hermanto. Gagah. Gagah. Bambang Hermanto. Melok tangga. Ya melo rek. Melok ya melok gawe sing apik. Bambang Hermanto kok kaya kulup kelanyun. Aku bukan kuntet lagi. Oh kini namaku ku ganti. Asik biar keren, biar gagah. Beri basah. Api. Apa? Wong padha bini. Kon enak ganteng-ganteng beri-beri basah. Aku beri-beri basah tumon aku gembuk kabeh. Nek gak trimo ya gawe dhewe. Ya gak ngono. Bodi dan wajah. Wah, wong urip kok aja saling menyalahkan, tur maneh aja ngelokno kanca. Mari delokno anjing gila beri-beri basah. Lah iya. Arek-arek iki pecok aku kok mlayu. Apa aku ki gendruwo, apa aku elek temen aku ki? Si. Ya dalah. Lah cak kaya kajalangop iki. Gak layak arek-arek mlayu. Ora masalah. Sing penting aku kepengin rewo ganteng-ganteng. Piye caraku? Gampang. Aku saiki dadi mbok rondo dadapan. Jembek aku. Kace. Pancen dadi rondo iki suwene 49 taun. Ngene iki setiap enek wong ngomong mesti seducapno wong rondo. Seducapno rondo. Soale apa? Kace. Pancen repot dadi rondo iki. Mesti diucapno karo wong. Metu sak metu jange tumindak jujur. Mesti ana sing ngomong, "Iki lho dhewe budal goleki juga." Mangga. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Duh. Kula nuwun. Mangga sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Lho. Kula nuwun. Mangga. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Pak Mut kapok konku. Wong kok iso cilik. Pak, Apa tanda? sama ini lanang apa wedok? Hah? Lanang apa wedok? Nek aku nek bengi dadi wedok, nek awan dadi lanang. Oh, lah kok enak brengose lek bengi. Gumun. Tunggu mon. Kon gumun. Kon ro kucang. Apa iku? Kucang ro kucang. Kucing. Nah, lanang wedok bringas. Oh, ngono. Jajat ta. Ngene lho, Mbok. Aku pengen takok. Tak Apa jawab. bener iki nggone Mbok Rondo ndadap srep? Kate gak bobok ta? Iku lho Mbok Rondo dadap srep sing duwe anak
Biantenge wong sak Indonesia raya. Iku ndadaban. Oh, Mbak Rondo ndadaban. Ya Rondo ndadaban. Oh, Mbak Rondo ndadaban. Ya. Kudu ngono ya, Mbak? Kon rene iki jange Unggah-unggahi Kang Mas Andande lumuten. aja nak mundak kebreset. Duh, Lah lumutan lu gak kebreset to. lah sapa sih, Mbak? Anda di lumut tok. Oh, aduh unggah-unggahi Kang Mas Andande lumut tok. Loh, ora akeh tok. Ya jadi lumut ngene lho. Oh, nggih, adem unggah-unggahi Kang Mas Andande lumut. Ngono ae lho. Arek kok mules sagano. Anda di lumut gak atek ngono ae lho. Ngono lho. Andande lumut gak katik ngono ae lho. Andi lumut tok jancuk. Salah aku. Nggih, kula ajeng unggah-unggahi Kang Mas Andande lumut tok jancuk. Loh, Iku malah kan niru lambemu, Bro. iki gak kene dilulu adano. Aku lak niru lambemu sih, Mbok. Ora cek. Iku. Ojo Sapa? gadek gancuk nah ada di lumut. Oh, gak katik jancuk, Nak. Iya yu. Oh, agak ada lumut. Ada di lumut. Unggah-unggahi Kang Mas Andande lumut. Jenengmu siapa ta, Nduk? Senengku. Iki anak kuning. Kuning, Iki anak putih. putih, Ijo. ijo, Kuning. kuning, Blontang. glodang. Berarti aku pleting barangkali renek blontang wis. Berarti peting ijo, kuning, putih, blontang, kuning ireng. Berarti anake wong akeh iki. Lho ijo, Mbak. Duh, Mbokku iku biyen kuwi kerja ning Hong Kong. Hongkong. Gentenan sing gendak, gentenan sing gowo dadi aku iku anak wong akeh. Dadi apa-apa nang blontang. akeh. Oh ya bener, dadi saiki unggah-unggahi. Ora anakku, aja kuwatir. Yo. Aja kuwatir. Saiki ngene, Nak. Ya, Mbak. Aku takok. Takon apa? Sing kagawa iku apa to? Oh, iki. Sampeyan kepengin ngerti. Jaja. Iki ngono keranjang matamu picek. Oh, dadi iki keranjang matamu bidak. Sama nak takok. Iki ngono duduk keranjang matamu. Iki ngono keranjang mata ero. Kaitane ero saiki picek. Ngerti ya? Iya. Mati ero saiki bidak. Tak tunjuk apa kono. Aku mbah-mbahi. Ya, tak tarekno dhisik. Arekno. Nek diterima aja bunga. Nek gak terima aja susah. Wah, ya mesti susah. Lho, Ya susah dhisik. Ditampa tegak. lah kudu ditarekno kok medhiti. Lah ngono aja susah, ya susah dhisik nang ngono. Tak tarekno dhisik. Ngajak gelut. Sakarepmu ajak gelut kok. Ayo, Ayo. apa aku tak medeni? Aduh. Jare nek bengi padha wedoke. Ayo, gak apa-apa. Aduh. Ora apa-apa. Asik gelut model piye aku tak tantang aku. Gelut ayo. Ayo tinju susu. Kate tarekno dadakno ngajak tinju. Aku mau bodi aku. Kono, Nduk, kono. Nah. Ya, lho, Nduk kono. Kono. Ya, ngene kono kok krungu nek aku narekno. Dik, lho, Nduk kono. Dene mangkring kok disetrum, kita bongkok kon kene. Wah, enggak usah. Tunggu kono, gak tarekno.
Ger putraku. Terus kok jogro lapo? Lapo? Kok suara lanang? Suara wedok. Oh, jaluk suara wedok. Kok macak wedok kok suara lanang? Weton aku manggon. Putraku. Oh, enak suarane, enak. Wongku ana suara wedok. Wong kok untir-untir. Wong gak usah. Suarane kula merdu-dulan sampe merambat teko usuk-usuk. Rumah samu aku kison ta. Dogadang gluduk, dogadang gluduk, dogadang gluduk, dogadang gluduk, dogadang gluduk. Dogadang gluduk. Ayo, kan masa no narekno kok dadakno sampe keliru gedang klucuk aku. Musike lo enak. Musik enak, tapi aku yo kena ana rut ngono. Iki mesti sak tepak lho, Be. Liyane. Mangku purel ning karaokean. Sampai pulang sungguh purel ning karaokean. Sampai pulang sungguh masak kene ku sampai kemeng ya. Sama niku kok ibu sih. Pengkari narekno lho. Aku kan joget. Joget ora joget aku sing ngapi. Kono joget sing rene. Lah apa kok pepet kene iki? Lah iki udah gerak, nek gerak. Joget rono kene. Ngono. Joget dipepet tok kene. Iki boleh gerak. Alah gandul. Kacel. Wes. Joget rono kene. Heeh. Yo. Ger putraku si Andi. Aduh, mbok arek iki rek. Rene tambah orang enakno wong ngatokno wong. Lho lah. Jarene kok kon joget kene. Rono rene. Lah, Rono rene, mepet bapakku. Bareng tak pepet aku kok inggati, aku jatuh. Wong kok sok. liyane ramane liyane. Ger putraku si Andi lumo.
metunya kabang lho. Tak tareno. Tareno sing temen ta. Oh joget sampe. Wih. Sing enak. Suarane ku sing enak. Merdu. Sing merdu. Merdu. Iya. Merdu. Iya. Putih lorek. Iya. Iya. 1 2 3. Ayo. 1 2 3. Ger putraku andi lumo tamu runa ana putri yaku ya. Iki rungana. Iki jangan diterima rungan aja. Iyo kulo boten kurung kleteng ora sisane wong colek gak izin gak diterima dubleki. Kowe ngono ora diterima nang Merato. Boleh kok tinggal nang omamu. Kok gak izin gak diterima kok. Boleh. Aku wis seru. Diantuk. Wong diantem iki kerdis. Anggenmu kok pengen kowe goblok. Ngomong pisan ae wis krungu. Kok bolan-baleni. Lah kono kok jek longgo. Pisan arep atiku sih. Lah kono kok jek longgo. Wis arep atiku. Apa? Ketok kaya Mari kok ulang si anakmu. Ngomong kok. Ngomong kok. Ngomong kok.
Anggapmu gong ngono bokong kuwi. Sip, tak gawe gong cegur. Ora ditampa gak apa-apa. Tapi aku yo gak katene mulih. Mulia, Aku nduk kene. mulia. Tak isin raimu. Ora ditlonto kok isin-isin iki lho. Kok isin teh awakmu? Aku sing ayu ngene gak ditampa. Katarak matane anakmu. Cek matane anakmu. Awakmu suare kaya kok kejagruk-do. Joget jagruk-do. Joget jagruk-do, kejagruk-do, kejagruk-do. Joget jagruk-do. Joget jagruk-do. Joget jagruk-do, kejagruk-do, kejagruk-do. Kejagruk-do dicogrok mantuk-mantuk. Kejak warem dicogrok terus merem. Kejak sobo dicogrok terus sok aja. Kejak raja dicogrok terus golek kanca. Kejak iku dicogrok terus iku. Ora boleh. Aku balik. Aku balik sampai ana sing ditampa, Bu. Go. Yani. Tak narekno iki nek areno. Momet mikir cicilan masih ngopi masih momet mikir utangan ngopi utangan Mas. Ki sapa maneh iki? Masalah dadi rondo dadapan ki kok akeh anakku sing lamar e. kula nuwun Mangga, sinten iku to? Salah. kula Sinten? nuwun Nggih, mangga. Mbak napa laras iki daleme mbok rondo ndradapan laras ta mbok laras mbok daleme mbok rondo ndradapan Bener main barang dadapan. oh nggih Jenengmu sapa ta, Nduk? Keleting ijo mbok rondo Arep mrene katene lha apa to, Nak? Mengunggah-unggahi anake sampean sing jenenge Mas Onde lumut. Oh, tadi unggah-unggahi onde campur wijan. Onde lumut sing jarene ganteng banget. Ande lumut. Lah nggih, ya. Onde lumut. Ande lumut. Onde lumut. Ande lumut. Lah nggih to. Onde lumut. Nek ngene sewengi ya babal. Cek dikudang ae. Kace. Ande lumut. Alah nggih to. Onde lumut. Wes sakarepmu terus. Onde lumut. Terus ya. Onde lumut. Ya. Onde kok pacake kepenak. Bengi kok dikudang. Lah kena geger rak ya kacau iki. Tak tarekne nak ya. Iya, muga-muga aku diterima ya, Mbak. Iso. Awas. Tenan ta. Gak ono iki peteng ijo tadange karate. Oh, cuti topo aku nek gak. Ada. Dang. Omongno anakmu.
segere anget. Dang. Ngomong ngene aku ayu banget ya, Mbak ya. Tarik nondong tolong, Mbak. Jase tak tarekno. Mbak liane agno merondoli. Alah Mbak tarekno ngomong ngene aku seksi banget kono tarekno ya, Mbak ya. Sing apik ya. Alah Mbak ya, tarekno ya. Ya, Cok. Oh, emosi. Putraku, oh si Andi, Andi Lumo. jarak. Kok sampean ki yo aku tambah iki. Ada. Kosek tak delepne pakune. Oh, tembus aja kene. Lah ya aku pengen kok yo nggo pakku ki ngopo gunane pakku dekek kono tong kok ngono sakit kok ana ya. Pakune tak delepne. Ngono lah aku aman sih. Jarene wedok ana paku. Nyuwara nah. Gelem gak gelem nyuwara. Gelem gak gelem nyuwara. Biyong kula boten purun klaten ijo sesane wong dodol dalah. Ngene ngger. Jajak awakmu kok ora prawan asli nah. Ya piye wong mergo kahanan ya, Mbok. Jajak awakmu kok sisane bakul bakso. Lah ditawa larang Ya tak kekno wong larang ning anu. Larang kok kekno? Iya, nek murah enggak tak kekno. Murah gak kok kekno? Ora, Mbok. Baris 1000 oleh pentol loro no gak oleh. Enggak oleh. Gak oleh. Gak oleh. Iki kudu $200 untuk pentol loro. Oh, coba mudun nak. Kok penting ganyong. Ki sapa kok nek udel jerune ngene iki? Peno sing jenenge Mbok Ronton Dantapan. Dudu jenang aku sing jenengan jenang grendul.
Jare peno duwe anak ande-ande ngemut. Ngemut bekakasmu kuno. Ande-ande lumut kok ande-ande ngemut. Pak. Pak. Aku ado-ado teko Madura senep. Gergetet tak antem ora rasane. Madura sumenep. Iya, kanginan dadine senep. Aku nang kene krungu kabar teko WA. WA. Jarine penon duwe anak ganteng. Duwe anakku ganteng. Aku munggah-munggahi, Mbok. Waduh, sing ayu ora diterima kok. Biasa sing dodong cotek udan botol tutup pitik. Peno gak nurut ambek aku doa teko Madura. Gak mboten. Karepmu apa, Karepmu apa? Mate kon gak gelem ngomong karo anak peno. Ayo, wis tak tarekno. Sing kena peno mek dadi wong suwek. Suwek. Gak mungkin, gak percaya aku. Mau to ande-ande lumut ganteng duwe mbok metu brengose. Lho. Wong wedok metu brengose gumun, ro kucing lanang wedok brengos. Kok modele koyo ngetan. Ya aku ora ngetan ngulon terus kok. Aku saiki wong wae, coba takon kok. Tak tarekno. Sing kena lho. Ya. Ate gak gelem mati peno gak kena tangane wong liya. Kena tangane sapa? Tanganku. Ah, tanganmu cilik gede tanganku. Tak bacok crok, tak enggok-enggokno tetanus. Aku mau menggok. Cepetan. Ya, cepetan. Oh, mate iki lho. Mau tak mate kur dibacok matu ate, tak idoni bosok. Cepetan. Acak. Lanang ta wedok tak buntel, dadak gawa lato-lato. Acak. Iki dudu tek-tek, Pak. Apa? Iki alat musik gawe HP Walkman. Oh, iki ta ngene. Tak. Telbok. Cepat. Tak tarekno. Cepetan. Se ande lumo. Kelem ya, Mbak. Samuruna hana putri kak putrine kang ala rupane pating janyang iku kang tani atane. Dek Roma, Pak. Yo piyo Rungokno. kula inggih purun. Gelem, Pak. Lho, gelem. Rezekimu kan. Kula badhe Aduh, Pak. Suwon anak penuh gelem. Aduh. Ngorok kaki mau penuh berarti. Ya boleh wewe. Ngono, Pak ya. Aduh. Kan kula berarti peno mertuaku, Pak. Sungkem aku, Pak. Iya. Hancur ampun dok puyu. Ayo, Pak. Endi anak peno, Pak. Ger. Andali nemut. Mudhun teko sanggar pamujan, Gar. Aduh, Mbak, aku wis gak sabar malam pertama, Mbak. Wah, si sabar ae. Aku langsung kepingin dinodai. Nodai, kaya ngono nodai. Ngenteni anakku. Ngono, Mbak. Kalah saingan penombe aku.
kon masih ayu gak keterima lain mbek Aku gak keterima gak apa-apa lillahi taala PPN ikhlas. Wis PPN ikhlas. Makane kon dandano nang kap salon gawe wedak. Dongakno ae. Jembar kuburmu padang dalanmu. Mbok kira kate bongko. PPN. Makane kon iku gawe wedak pon, lapo kon gawe wedak kliwon. Wis PPN ra apa-apa. Wis karo aku. Gawe wedak wage. Mbok, anak penon ndi? Anak penon ndi? No leota. Wis bulan madu. Jare kok karo rasane bulan madu. Wis bulan madu. Wis bulan madu, wis bulan madu. Menang. Dari ini ada lumut ganteng. Kenapa kau yang kamu sana deh? Cek kurang ajar. Ger, aku takok karo awakmu. Dene iki Jamik, takok karo awakmu. Sing ayu kok tulak, sing elek kok terima ki maksudku piye? Ini mbak ya, nyapa yang ayu gak emo, elek gak terima. Terima. Ini manfaatnya gede mbak. Mamate kanggo apa? Sok kena gak ngempet lumpur lapindo. Wis gelemo. Wis gelemo. Aduh, kamu Nggih, ngumpet lumpur lapindo. mbok kira aku tumbal. Aduh, gak gelem aku. Gak, pen yuk, pen. Pen gak, hati ini aku arep. Bulan madu. Rawat sadano. Iki mau lapo? Lapo piye arek unggah-unggahi loro ngene dicatake to iki. Walah. Iki meng temen ta latihan. Heh? Latihan ngene kok. Latihan kok diunggah-unggahi. Lah iya. Gobloke iki lho. Aja mulai ayo nang banyu urip. Ana apa, Cak? Oh, tapi gunung ya. Nang daleme Pak Khairul Anam. Nanggap Duluk Budi Wijaya. Iki mang ana permintaan Rara Jonggrang karo Caping Gunung. Ayo. Roro Jonggrang Caping Gunung. Sawerane 20.000 tak paringno panjake. Kocon. Wih. Kocon. Ayo, Cak. Saking bapake Kakang Wakresna. Giliran sampean sing tak enten. Zaman berjuang jora kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki apa jarene wis menak katurutan sing dikandhang biyen nate janji nek saiki apa lali ning gunung tak jadani saka jagung yen mandung tak silih kabeh gunung syukur bisa nyawa gunung desa kati rejo kene ora
lara loka Walah cak iki mau coba latihan ta cak Iya tolong Kang niku Roro Jonggrang cak sing gak ada kajat Sesarangan Budi Wijaya Roro Jonggrang pancen ayu ora mokal yen aku tansah kepranan waspadakno prajuritmu padha nglempang mula kowe dadi wanita Joko Bandung kowe aja kumalungkung kanggoku perang iki durung rampung Mbelo pati Kang Mas Prabu Kupala Kang Wuseta mangkune Mancanegara tobat kowe wanita kepar penawane ambek Roro Jonggrang ngerti yen aku lanang jagat Mak Joyo aku duwe aji sekti Pandawasa Roro Jonggrang manutus Iya Bandung aku duwe bebono Candi Sewu suwengi kudu dadi iya jonggrang manungku tak turuti Matur suwun Kak Roro Jonggrang mare Kak Nek ana kurang luwih njaluk pangapura. Iya Cak Bapak Khairul Anam duwe gawe awak dhewe ditanggap melok-melok ndongakno muga-muga keluargane Bapak Khairul Anam sak keluarga diparingi seger waras slamet Amin diparingi panjang umur Amin diparingi rezeki sing barokah muga-muga nang iso tindak Mekah Medina ya bengi iki digawekno lakon apik Apa Cak soalnya kemantenan kajate digawekno lakon Labuh Trisno Labu Trisno bersama Ludruk Budi Wijaya